Awet nesu bolo. Iki aku karo Mbati awet nesu bolo. Beh tenan bolo. Wong digawe iki paling susah no. Nek nesu-nesu ngene iki lho wisin aku bolo mlebu metu. Lah tapi terus piye neh. Wong ki ya wis adat ya wis Demi anak kok. ya wis adat Jawa, ya wis adate wong desa, adate wong Jawa ki nek ndek ya kudu marah ngene iki. Lah iki tak awiti kok pojok loretan bolo karo Mbah Di sayangku. Iya, iya. Sik lho. Iki Ubeng-ubeng. pojok loretan ki jedok ki nggone tangga. Wis ayo. Iki nggone Mbah Yoso dhisik dhewe iki nggone Mbah Yoso. Iki pojokane Ngadiboyo bolo ki etanku. Rumah etanku wis ngono ae, salam sejahtera selalu. Doakan semoga hajatane Mak Jum Channel lancar bolo-bolo semua seluruh Indonesia Raya dari Sabang sampai Merauke. Jadi tunggu kabeh. Wis ngono.